Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco-konco lan Ibu Santika, kita saking kelompok pitu badhe ngandharake materi babagan tembang macapat lan jinising tembang Jawa ugi njelasake pangerten lan tulodo saka dandang kula. Kelompok kita anggotanipun wonten sekawan. Nggih punika kula Nisha Octavia, Kula Jeratus Sita, kula Devira, Kula Rafi Yulianto. sugeng mriksani. Tembang macapat iku kalebu tembang alit sing asale saka kebudayaan Jawa. Saliyane tembang macapat, sejatine isih ana tembang liyane kayata tembang gedhe lan tembang tengahan. Tembang macapat iki mujudake karya sastra puisi sing duweni nilai seni swara kang dhuwur. Anggone nulis utawa ngarang tembang macapat ora kena sembarangan. Amarga kudu manut marang aturan utawa paugeran tertentu, yaiku guru lagu, guru wilangan lan guru gatra. jenise tembang Jawa. Sajroning kasusastran iku kapérang dadi telu, yaiku siji tembang gedhe. Tembang sing saiki wis arang banget dirungokake. Biasane gunakake basa Jawa kuno lan asring kanggo pembuka gending utawa bawa. Tuladhane Pamulasi, Minta Jiwa lan Kusumastuti. Loro tembang tengahan. Tembang sing muncul sawise jaman Majapahit asring digunakake kanggo kidung. Tuladhane Juru Demung, Wirangrong lan Balada. Telu tembang atlit, yakni macapat, yaiku tembang sing paling populer arane macapat amarga cara maca iku saben patang wanda. Tembang macapat cacahe ana 11 lan saben tembang duwe watak dhewe-dhewe. Salah siji tembang macapat sing arep kita bahas luwih jero yaiku tembang Dandang Kulo. Tegese Dandang Kulo asale saka tembung dandang lan kulo sing gambarake pengarep-arep kang manis. Tembang iki gambarake kahanan manungsa sing uripe wis kecukupan, seneng atine lan apa sing dikarepke wis kasembadan. Paugeran tembang Dandang Kulo duweni paugeran guru gatra, sedasa gatra, guru wilangan, sedasa, 8, 7, 9, 6, 8, 12 lan 7. Guru lagu I, A, E, U, I, A, U, A, I, A. Iki minangka tulodo syair tembang Dandang Kula sing dijupuk saka Serat Tripoma.
Syair iki nyeritakake babagan perjuangan Patih Suwondo sing duweni watak utama lan pantes dadi tulodo kanggo kita kabeh. Matur nuwun kawigatene, mugi-mugi prestasi kita saged migunani. Kita saka kelompok 7 nyuwun pamit rumiyin. Wassalamualaikum warahmatullahi